Dene ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombonging kawula tanpa pepindhan ingkang mekaten kawula tansah bangun miturut dhateng sabdawuhipun Nalindra sinuwun punta lan sakadang kadheyan ingkang mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayuwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Dereng ngantos paripun sami Walacana Katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat. Semare konten prayana semuriris. Suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke Ndara. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya, kowe sapa? Aku Jajal Werka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan. Mesti eneng jenenge, eneng wisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Werka. Aja ngapusi karo aku. Nek sing tok ngapusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo kitae, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-esuk karo uripe sak pepadane. Gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane, ning malah gawe becik kelawan sak pepadaku sing urip ana negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane bebeda karo wong sing duwe gegayuhan becik Jajal Werka. Lah kok jebul Kakang Semar ora iso diapusi.
Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan kan. Iya. Aku nyuwun pangapura Kakang. Ampun boten napa-napa. Sampeyan niku arep ketitisan dewa ning nuwun sewu blegering sewu jum menungso. Kula kedunungan raos drengki srei dahwen panasten atiupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Umuntun sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih nuwun sewu Geden kula niku ora arep mesuk-mesuk kali kelungguhan sampeyan boten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan boten ora apa ning lajeng ngendih dhateng drajating nata Ndrawati minangka pujangganing para Pandhawa boten. Kula minggake kewajiban minangka dadi pamong, kula minggake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo Bendara kula. Lah nek ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Mergo kula niku abdi ning para Pandhawa. Ning kula mboten gandhahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok boten. Kula ming abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas barang dibuang sing aduk. Saniki ayem ayom tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Bato-bato. Kakang Semar kowe ngerti glibeting nata Ndrawati. Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine, nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padhang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho kelumputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Batu-batu mboten. Nah ora Bali. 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 Kena ora Bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis ana Bali. Disambung sesuk bengi sik enek Climen Durga. Wis tak kendhawa, wis tak kendhawa. Yen nguyuh-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Panjenengan semono uga Janaka rak ya sarujuk kula nomor. Kula nomor. Kula nomor katen kula. Linten gasmu, linten kakang. Anak-anak itu kok gawe. Mangkel kok lido sergem. Sinuwun boten sandalmu keng rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayu, rahayune skala.